Isu-isu angin es banter iki lho, guys. Iki lho lagi an setengah pitu iki. Angine yo ngene, full angine. Nah, iki mang aktivitasnya iki mang rencanane arep do. Olah beda yang dapure. Bet gawe ngono dapur leh cah iki yo dhuwit lho, Bro. Iki kok borong anok malah. Arep netoh iki lho, Bro. Netohi wit jati. Soale iki ning pemukiman iki cedake pemukiman. Jadi ya dirempeli, ditutohi. Soale iso mangin iki. Untuk minimalisir atau ya menghindari hal-hal sing ora diinginkan lah. Contohnya apa? Apa ya? Ya wis gampange jamu. Contohnya godhonge nglarapi kentheng ngono iku lho, guys. Grepeke nimbal ning omah ngono iku. Wis ora perlu disebutne contone ya wis roh dhewe lah, guys, nek ning cedake pemukiman iki. Kae sebagian wis dirempel-rempel nih, guys. Wis lanjut apa meneh. Iki sing ngebang, guys. Pak Miko. Kino lek. Kino. Wis diisi ya bensinnya kok ya. Wis diisi guys iki mang kok kira kentekan bensin ngono. Bendingan malah. Ya lek. Oh iya urung do sarapan mau re. Kamu kopine lagi digawekno kamu. Lali. Iya, karo ngenteni kopine sik karo dipanasi mesine. Digawekne kopi iki mau. Lho guys, yang dhuwur kentheng ini kita ya kudune diterabasi to guys. Eman-eman kenthenge nek dong lerek. Terus yo cara semut-semut iki gampang nimbal ngono. Iso mangin iki. Cara sing andine yo ben gak watir lah. Ben aman, ben padha amane. Yo, player no le. Weh, iki lho, nganu lagi nyeting mesin ya. Nang botanan, Mang. Apa dirempeli iki ya karena sing di nganu ditutup. Ka. Kae engko sing pinggir-pinggir kaen di sing ndoyong kan ditebang. Mbah pirang wit kamang ngene ditebang. Iki bolo guys iki. Bolo ini. Es bolonya, bolo nanti. Kayak tukang penekku guys, kayak guys. Oh, itu tukang video wae ini ate iki. But gawe tak lapo. Iki mang yo cek tenan. Rene iki mang yo cuma kon kerekam iki mang lho guys. Nah ya wis ngono kuwi. Walaupun kasar omongane iki atine alus kuwi guys, wis ora usah kuwatir kuwi. Kasar omongane drok kuwi. Atine iki koyo tepung. Iki nek guys senjatane nek. Iki koyo tekan dhuwur iki kok penekane. Yo sarapan. Melo sarapan, Le.
Ayo le, gas le. Ayo le, gas le. Nen. Lawai apa, guys? Wah, inu nasi rames, guys. Rames. Oh, tempe. Iki aja lek dikremes waduh wae iki. Iki mine iki. Sarapan, ayo ke sarapan. Sarapan. Wis klambi abang kae ngres kadung nyekel kampak kae mau sarapan. Wis bar sarapan. Yo le. Ayo guys, udah sarapan. Ayo Pak, do sarapan. Ngisor lha iki berarti. Iki Pak sarapan, Pak. Iki Pak, gorengan tempe bukan. Di jaman pagi-pagi. Hah? Bahaya aku kan mikul takon nganggo kok. Apa golek ya apa? Graji. Grajine endi, Mas? Lah kuwi apa? Ngisor wit kuwi, cilik kuwi. Ngarepem maju terus. Graji semono gedene kok ya ora arah cah. Penek sing menek kae, guys. Mat, sarapan sik, Mat. Apa, Mat? Menune, Mat? Alah sembarang dunya iki. Nasi rames iki ketane. Tak loro, Dik. Gile. Lah kuwi nek tak cah. Ah, disisih-sisih no. Aduh. Iya wong adoh, guys, wis maklum. Omah wis ora raup ora apa iki mang munggah. Turun gunung munggah gunung iki mang. Gone lokasine. Iya dek yang pager gunung. Pager gunung. Kan sodo lereng Wong pager gunung Maitan iki, guys. Mane iki ya? Wis diwareke sik, Mat. Hah? Rupane betel ae. Ora. Biasa nek esuk ki mencret ngono. Sing kene wis pokoke muga-muga aman. Ya pokok ning sana ape lek gen. Hah? Pokok ning sana. Kiri pinggir. Lek Miko ngopi sik, Lek. Anu, beras kencur. Beras kencur, Kang. Iki dadi ling mending iki ngene kok mengkeret lakuane. Ya Dadi longi. nanti longi. Yuk, Kang. Ono sangkire kok. Ya, aku iki segelas putih ya. Mik suwe. Rasa es krim minggu. Kalian isik ya. Bakule iki, guys. Bakul es, anyep-anyep pendelok es. Bakul gorengan, bakul jamu, beras kencur, uyep-uyep ngono iku. Omah yo. Enggak penak aku nek utuh ning iki. Ora. Iki mang ndak wong dilecak. Nerane aku ora duwe wis kalong iki duwe mo. Iki mang ndak diopeni apa piye? Nenek aku kowe rada terhibur lho. Aku bojone ya.